saiki tak nyuwun tulung karo adik wedok nduk Niken Salindri. Monggo. Tel kae bunga. Mbak Katanya kaya kuku saku jalan sembrani Selamat malam, salam sehat, adikku wedok, Nduk Niken. Selamat malam Mas Bayu. Nggih. Tak dongake sehat terus, lari iso terus. Amin. Ning sekolahe tetep tutuk, nggih ta? Amin. Mergo aku iso kanggo sangu urip sok mbene. Nggih. Piye? Ana seniwati sing luar biasa piye Mas Klitik nek miturut panjenengan adikku wedok Niken iki kepiye saiki perkembangane? Mula sakniki niku lak jamane jaman gadget, Gus. Mula kedah dipun teliti perkembangan anak zaman sekarang. Nggih. Boleh kita kenalkan dunia IT atau gadget, tapi harus kita saring lebih dahulu. Leres. Mula nek ngeten iki tundane nen positif, anak iki dikenalke budaya ben secara karakteristiknya itu mengenal dengan kebudayaannya. Adikku wedok Niken niku menginspirasi karo cah nom-noman saiki. Aja isin dadi pesinden, aja isin dadi penyanyi. Wah tenan Mas. Dadi nyun pangapunten niki lak cilikane pancen seneng nyanyi. Nggih. Wong seneng nyanyi, gedene seneng nyanyi, tur akhirnya dengan nyanyine iso nggih ngopeni. Mergo tekun. Tekun Mas, mboten. Pripun Mbah Kluthuk? Miturut panjenengan Mbah Kluthuk. Anak kula niku nggih kula ajari nyanyi. Oh iya ta? Aja meneh kok nyanyi, pipis niku tembunge nyanyi. Oh, ngono ya? Nggih, nyanyi niku pakai suara, pipis pakai suara. Nggih. Mana itu? Iya, Duk. Gimana itu pipis pakai Ponakmu ki nek suara? rono arep pipis muni ya, aku arep nyanyi. Mergo nek muni pipis ndak saru. Saru. Oh, iya iya iya. Kula omongi nyanyi. Heeh. Ono ben ra ketok saru. Aku ndek yo ngono. Piye? Njaluk nyanyi aja, bengi aku. Wis aku nyanyi aja. Akhire nyanyi ning kupingku kalem-kalem kok duyu kupingku tiba. Lah beda ono. Dadi alhamdulillah sing penting tetep amanah. Nggih, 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 nggih. Nduk Niken. Halo Mas. Ayo arep ndongake apa rumantene? Iya, Mas Dila dan juga Mbak. Mas Galih kali Mbak Dila. Oh, Mas Galih. Kupingmu yo latah, Nduk. Nah, enggak tadi kan aku kan apa itu enggak sempet dengerin itunya. Ya Mbak Dila dan juga Mas Galih semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga bahagia selalu dunia akhirat. Amin amin amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin amin amin. Semoga tidak ada yang bisa memisahkan, hanya maut yang memisahkan. Alhamdulillah. Amin. Ora lho, Nduk. Wis suwe ra temu nek omong kok njur ngene wae ngopo to? Ket-ket biyen iki kaya ngene iki. Oh lah ya kuwi anu ya gawan kok ya. Ayo nek sing ndongake Niken oh genah cah. Cah napa cah isih resik ya mesti mandine. Nek ya kuwi aja nganti diganggu sik. Ben anu apa ben karier munggah sik. Saya kuncara rasa pacaran sik aja cedak-cedak kae wis. Kae lho. Sumpah lho, sementing ra bisik lagi karir. Loh, ya tidak bisa. Sing bener iku belajar sekolah, karir sik, ya to kerja sik, ya to lek wis nglumpuk lagi rabi. Nek dhewe rabi terus lagi nganu karir, ketoke kok karirnya langsung menurun. Bekale ono. Awak lek rabi, karirmu tinggi, duit oke, akhirnya rabi kowe iki pandangan mesti lek rasa dhuwurku moh mesti ngono mesti. Enggak. Aku mbiyen ra duwe lho, Nduk. Loh, saiki Saiki panggaran duwe. Piye motivasine? urane bedane. Ya kanggo anu Nduk, kanggo swasana nggih Mas. Nggih, Kanggo nggih, swasana. nggih, Pancen nggih. ini memang dikonsep ngeten iki, Mas. Nggih, nggih, nggih. Mau bar Mbak Tatin ta, aku saiki tak nyuwun tulung karo adikku wedok. Anu langgam sik we, langgam sik. Niki anu wonten sing ngersake
Oh, iki podang kuning. Anu podang kuning niki dereng saged nika dikomen gantos podang ijo. Kosik to. Sik tak maca layange sik. Nggih. Mriko wonten ngersakaken podang kuning saking Mbah Yitno Mbulurjo ngaringan nggih. Gelang alit nduk niken sesideman Mbak Tatin saking Bapak Gunawan. Oh nggih. Terus menika gerajakan Banyuwangi saking Pak Jun Malang nderek ningali. Oh nggih, siap. Nyidam Sari yen ning Tawang oke nggih. Yen ning Tawang sik weh, yen ning Tawang sik sing Cocok ya. halus-halusan sik. Mengke gerajakan utawa gelang alit dijengklengne penak. Sampeanku nembang yen ing Tawang yen sampeanku yen ing Gawang ya tadi. Gawangi ayo Blitar. Bagus. Oh, terus ngenyek to. Ngenyek to harus enek sing enom terus ngenyek to. Kenapa kamu kok selalu begitu kepada sinden yang lebih tua? Loh, Kamu tuh nggak boleh kayak gitu. Iki luwih enom sok tuwek aku lho karo aku kok luwih tuwek piye to. Maksudnya lebih tua dari aku. Oh, Iya enggak. iya, nek iki kan lagi carane sak padha anakku. Masa? Dari tadi kamu tuh melecehkan Mbak Tatin. Masa? loh. Iya, kamu demek-demek gini. Loh, saya kan nggak demek ini boleh. bukan karena melecehkan tapi menunjukkan Karena- rasa kekeluargaan saya dengan dia. Aku jane ngerti ini kan ini cemburu karo sampean lho. Lah ngapa ta? Lah wong loro nggih rebutan siji iki piye jajah? Loh aku aja meneh kok wong loro aku ning omah dienggo rebutan sak kampung kok. Hanya Lah bang. ngapa? Ngarepe didon iki. Amin. Muga-muga kasembadan. Ora mungkin. Ora mungkin. Ki dibawani sik, Nggih, nggih. bawani sik. Ayo, dibawani nduk niken sik sing bawa. Monggo. Yen ning Tawang, monggo. Ya, Nduk. Yen mau Mas Klitik tak gandhoke Mbak Tatin to, saiki Mas Kluthuk tak gandhoke niken aja do ganggu. Wis ngono. Ayo. Ale. Nuk. Nuk denggelmu. Lingguh lingguh. Iya, iya. Nuk iya apa nuk? Nuk Nuk iki duduk ya duduk. duduk. Oh duduk. Ayo nu. Nuk ger. Nuk ger enak. Lenggah kene. Terus no Cahayu. Mbah Lincung. Oh, Mbah Kakung. Ayo, wong kakus. Wong jumbleng. Rasa mbok ganggu ngene. Sliramu rasah ngenteni aku sing bakal ngenteni kowe Cahayu. Ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe. Paribasane aku ning jaba wong ayu, paribasane ora ana sing ayu ngluwi saka ayumu Cahayu. Katakan pret. Kuwi berarti ngentut. Kok pret belummu. Wih, wong lanang rada dipercaya ngono. Kamu di sini dong. Oke. Angelku sini soalnya. Sing gagah to awake ora bungkuk ngono. Dodone di nah. Rodok neh. Bener. Joke. Dodone rodok. Neh, rada rodok maju. Nah. Iki sikile rodok mendek ngene, mendek. Sirahe dingklu. Sirahe dingklu. Malah kayak blekok. Diacok ya. Ayo. Kenapa kamu beralih ke situ? Aku pengen ndelok mbok menawa aku yen mlaku rono mbok tutne kuwi nduduhne aku pengen ngerti sepiro gedene katresnamu marang aku Cahayu. Ya tak tutne dong. Ya nek dituti kok jiku ya apa-apa. Masa aku maling lho. Ora. Ayo, lanjut. Sontakan wartane Madhep ana ben ngerti ke wong-wong kae. Lah kepadene iki lho, niken Apa? niken gendeng boyo jare.
Ngenyek. Kuwi adine kok meneng wae. Mas Edone ngono adine kok meneng wae. Kok boyo? Muni piye? Lah Pak Dene kok niken gendeng boyo ngono. Anu Pak De sing muni boyo sinten wae? Sing muni boyo. Lah, Klowe rokok bener sampean. Padahal duduk boyo. Iki sing utuh. Kuwi kelong ya kok iso. lah malah mbok rokok ngelokne aku boyo. Malah aku setuju wong terayu kaya boyo tenan kok. Mangsamu. Lah wong aku lho kok bajul. Ayo. Rugi rokok sapa? Janji. Janji Ayo wong. getun. Sing di omah mong wae Surya ge aku ngetokne sampurna. Rugi 15.000. Ayo. Ku eling. Aku go bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu Cahayu. Tapi kita tuh kalau gandrung gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Bang. Oke. Ayo, Dang, ketokno. Nah. Kuale. Piye? Kuale. Piye? Iya Aku ora kan. tau mangku lho. Enggak kan. Dicontoni sik, Dik. Aku ora Mas Dik. Aku rasa mancing nyuwun. Coba anu sampean dadi niken, Terus? lungguh ning pangkone Mas Kluthuk kaya ngapa coba. Ah. Niken ora kleru. Coba kene. Ah ya wegan aku nglugu iki. Lah apa? Lah ngapa dadak nglugi bacing klopo? Ora Ayo. Eh, Ayo, hati lho. Padahal aku seneng dipangku. alah wis wingko asam urate kumat wis. samrat matamu. Aku iki kolesterol kok. Padahal wis genep ya samurat kolesterol. Sekarang bongkone gitu. Aja ta. Sehat terus ta. Umpama mati ya separo aja kabeh. Peh mati. Ya berarti kuwi stroke. Stok gundulmu. Kita ayo apa mau solar lho. Aja ngono to. Oh kelekmu dibalik. Ngenyek. Lah urung tak cukur. Lanyakno riwuk-riwuk. Esuk awake dhewe aja ngono kuwi. Nek Wis sesone awake awake dhewe wis langsung ning ruang tamu Malah aja ning ruang tamu iki langsung ning rumah sakit. cangkeme. Terus no Cahayu. Lanjut. Lah kok genjol-genjol sih. Anu silitmu anget lho. Bariki aku pis. Karo ngedok. Sumadep ras sing tias. Ngadeg nduk. Nek ngene masmu kesel, ngene lho carane ben ra kesel. Ngene meneng. Nah. Wis lungguh ngene lak ra kesel. Nah. Ngono lak penak. Nah. Ngono. Oh gendeng kok ya. Boyo wong tuwek lho. Meneng kok tak dudoi. Melon dasmu kuwi. Lah ngene mak kretek-kretek. Ya iki sing diarani pijak kretek iki ya. Kene iki nyet kretek. Kuwi malah sehat. Sehat apa kene kretek lho ini modot. Ngene. Manut to kok iso. Nduk. Ya. Iki kursi iki nek pengen dhuwur aja mbok ngenekke. Oh, Komburi dudu lentus. Enggak lah, iki saya ngene saya munggah. Lho. Nek ngedukne iki rene. Nah, ya. Oh enek setelane. Enek setelane. Ah. Sik to. Kene lho, Sik. Sik. Lek sing dudul kowe munggah, sing dudul iki modot. Ya nek iki kan aja dudul digajul ae kok munggah. itu tombolnya apa? Ini ostos mastis. Coba Dani. Dah coba ta. Halo, itu Aku nggak boleh dudul pakai itu. Ayo coba. Ndang. Ayo Ndang, ayo. Kan, anu, aku balekmu lho kan. Iya wis kena. Yo. Ayo. Jangan gitu dong, nanti bulik pangkling loh. Ayo. Iki enak lho. Tak ini langsung mak. Iya deh. Tekan di. Sumedhot re. Sing tias ingsun.
Kang Mas ingsun prasapa senan bumi langit tangis ing tias ngenteni dangrem Monggo langgame dum loro karo Mbak Tatin. Monggo buka celuk nduk niken sik. Monggo yen ning tawang. Monggo. Ya, Nduk. nalintang wong bagus ngenteni taklammu Mbak Tatin. Nduk niken. Monggo lanjut. Mbak Tatin. Tembak kangen. Monggo. Go!
Banu. Turuk, turuk, turuk. Aha. Aha, aha. Anakku, Ger. Napa, Mas? Lakone napa? Lakone. Ya aku capek cempluk warsiah karo Suminten. Oh, kok wedoke loro ning kono. Kula bapake cempluk. Iya. Iki bapake Suminten. Ayo no. Oke. Nduk anakku, Nduk. Dawuh Rama. Ing dina iki bapak arepe kandha marang kowe. Aha! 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 Sejatinipun enten apa to Rama? Besok teko Respati manis, kowe bakal dedaupan marang Den Masih Broto. Kowe aja gawe wilang pun bapak ya, Nduk. Kula dijodohaken kalih Kang Mas. Iya. Besok kowe bakal di garwa karo Den Masih Broto. Foto prewedding kapan Rama? Toprak kok nggih foto priwe. Ya kemajuan. Kemajuan. Yen kowe njaluk besok dipapakake Joli Jempono bakal diudaneni marang Gusti Den Masih Broto. Ya. Dina iki cepak-cepak ngesuk-esuk karo Bapak budal ana ing kutha. Iki ekspresi kok excited apa? Bahagia, Pak. Bahagia. Ya, alhamdulillah Rama, kula bar niki kula prepare Rama. Ketoprak oke alhamdulillah. Loh, Iki gak apa ya? Gak apa-apa. Excited loh. Sing penting, Excited loh Mas. Iya. Nduk. Ora usah kesuwen, Bluk, cempluk. Ayo karo Bapak budal ana ing kutha. Suara kok suarane. Waroke kaya aku pol. Aha! Aha! Suara kok suarane. Ndak. Salah kuwi. Jan. Weton gudang legi. Nduk. Kurang gedhi. Nduk. Nah, grokan. Nduk. Nah, gedhe meneh. Nduk. Gedheke sithik. Oh. Kita maju ngono. Nduk. Pripun to Bapak? Sutimen. Sapa to? Sapa? Karo anake dhewe kok lali lho. Alai jenenge Sutimen. Suminem. Kok Suminten? Suminten. Inji Bapak. Apa kowe wis krungu pawarta yen si sliramu saiki wis di batalne? Batalne ya apa? Maksudnya pripun? Kengsel. Pripun to Rama? Den Masih Broto wis ora gelem karo sliramu. Maksud aku sik to Rama. Enten lho Rama. Sesuk kan kula ajeng menikah. Ajeng kawin, ajeng apa jenenge? Karo Den Masih Broto. Sesuk ki kula ki pun nyiapke sesuk niku dandanane si paes ageng sing ora nganggo klambi kae lho Rama. Terus sesuk umpamane aku mantenan kuwi, aku kuwi ki kok nganu lho, apa diundangke wayangan, kudu wayangan 7 dina 7 bengi ya Rama ya. Sesuk dalange aja Ki Bayu Aji aja. Aja sing awi Aja. ready mbelung nek. Sing penting aku sesuk wis siap lho Rama. Iki aku wis apa to Rama? Awakmu apa ora krungu kabar yen Den Masih Broto kuwi wis ora sida gandeng utawa dirabekke karo kowe Suminten? Mbok ora sang nganggo aneh-aneh. Aku ki wong ya wis siap-siap. Aku wis adus saka pucuking rambut tekane sikil wis tak resiki kabeh. Aku wis pedicure, manicure apa jenenge kuwi kuwi. Sampeyan apa ora buka Facebook? Aku tekan Facebook. Ketoprak modern ngene iki. Iya. Yen wis jenggok di iki omahe ndi, Mas? Ponorogo.
Ponorogo ki wis buka ning Ponorogo Pos. Yen si Dimas Broto besok bakal rabi karo si Cempluk Warsiah. Maksudnya dua orang ngono kuwi to. Kowe iki jenenge bapakku mbok aja gol-goli nek anake karep dadi manten. Aku ora ngugol-ugoli kowe Cahayu. Ning iki pawarta sing bener ya Suminten. Kowe iki kabar burung wingi kok ming hoax. Ora, iki kasunyatan. Sing ora percaya nek jenenge bapak iki kaya apa buktine? Malah Cempluk saiki wis diangkat dadi ketua MBG. Buka koperasi merah putih. Nyapa dadak Cempluk wis arep didhauke sesuk. Kowe anu Cempluk melu Mas BG. BG sangusi Cempluk. Aku wis siap kabeh lho pakaianku aku wis Batalno. Kok dibatalke piye? Nyemprot iki. Mergo si saiki mu Dimas Broto bakal rabi karo si Cempluk Warsiah ora rabi karo kowe lho Cahayu. Piye to, Pak? Tenanan apa ora jenenge bapak iki mbok tanggung jawab aja kaya ngono iki. Wong anake arep rabi kok malah dibatalke iki sing akon sapa? Heh? Bapak iki ya kudune iki bantah tekan kono nek pamane ra sedo dadi aku nek ora dadi mantan aku piye to, Pak? Ki wong wedok soalnya kaya ngene ya. Aku arep mbantah piyen karo Adipati pangkat pangkate bapak ki opo lho? Apa ora mesake karo aku? Aku ki wis luar dalam wis tak resiki kabeh lho, Pak. Ten. Apa? Bapak ki mung kawula. Den Mas Broto ki putraning Adipati. Terus bapak duwe wewenang apa yen bakal batalne si Den Mas Broto bakal rabi karo si malah arep ning nekku. Aku yen Mbok aja mbok tulung to, Pak. Aja ngono kuwi aku aja dibatalke to, Pak. Aku ki wis siap kabeh lho, Pak. yen iso batalno rabi karo Den Mas Broto, sliramu tak golekne bojo sing luwih ganteng saka Den Mas Broto, Cah. Aku senenge mung karo Den Mas Wis to, Broto to. manut bapak kowe tak rabekne karo liyane Den Mas Broto. Iki ketoke sukses kok, Ben. Sapa? Tukang son. Aku wegah karo tukang son gur diuntar. Wis to menengo dulu ya dites dicoba. Pak, aku meneh ngono ki to, Pak. Aku ki wegah. Batak. Nang kono Den Mas Broto. Ten. Bapak ki yo wirang, Nduk. Bapak ki wis nyebar undangan ana ing Kadipaten Ponorogo kurang luwih wis 7599,76. Mulane kuwi mbokne iso aja batal to, Pak. Wis, ten sabaro saro sawetara mbok menawa Den Mas Broto ki duduk jodohmu. Ya. Kok gak iso, Pak? Aku pokoke aku tuh menikah karo jenenge Den Mas Broto, Pak. Ten. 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 Suminten. Matamu. Duduk. Su anakmu niki lho, Su. Malah Sumaji. Sumaji yogane jakun niku, Cok. Ten. Nduk, ngliriro, Nduk. Nduk, ten. Nduk. Aku wis nikah to, Pak, karo Den Mas Broto to, Pak. Aku seneng banget, Pak. Aku wis nanani nang karo Den Mas Broto. Pak. Den Mas Broto. Oh, iki Den Mas Broto ta? Alah, Mas, aku seneng kangen tenan karo sliramu. Aku bapakmu, Nduk. Ayo joget karo aku. Aku seneng karo kowe. Ngene iki lho, Den Mas. Mas Batat, uculi klambine, Mas. Bapak ra kasih. Diuculi klambine, Mas. Iki wis wayahe aku- malam pertama. aku bapak. Ngono lho, Mas. Aku bapakmu. Utuh. Den Mas, aku kangen sliramu. Alah Den Mas. Iki Aku- nganggo ngabuk klambi opo? Aku bapakmu, Nduk. Bapakmu sampe mbok masa bapakmu ape mbok nadahi men. Utuh. Ten. Iki ki Den Mas Broto. Ten. Den Mas Broto. Aku ro nggih tisu magic lho. Ten, ini Nduk. Oh, sik Aku iki. bapak. Uduh Sita, iki Den Mas Broto aku ora pangling.
Den Mas Broto iki pancen rada mrongos ngene iki. Aku ngombe nduk banyak lah, aku ngombe nduk banyak. Mas iki kok angel dibuka. Ana ten aja iki bapakmu lho ten. Bapakmu, aku bapakmu. Ten. Lambine wis iki carike urang. Tak kintang. Ten. Bapak ten. Aku bapak. Ten. Kenceng. Bapak arep senam. Ten aku bapakmu. Bapak malah kaya bulus lho, Pak. Terus gundulmu. Iki ndase bulus ndi ndase bulus? Bapakmu. Aku wae Aku. ndase. Oh, yo. Ayo lele. Oh. Tok. Den Mas Broto, Kata gundulmu. Aga. ora sida iki sik siji meneh kakakmu. Kata gundul Aha. Kok enek rame-rame opo iki? Enten apa nggih Rama? Sing kudune bengi iki aku arepe ulem-ulem karo sedulurku tuwa. Yo kene ing papan kene ana kedadian kaya mangkene iki. Cempluk anakku. Kaya ubraan lho. Den Mas Broto teng pundi nggih Rama? Dina iki kowe tak jak marang sedulurku tuwa. Kakek Guna Sentu. Yo kene. Iki piye ta ana sapa iki, Pak? Guna Sentu iki marang tuamu. Gula secok. Kok Guna Sentu iki? Guna secok. Kok ning kuping kok rapi. Kali kok. Piye Pak iki kok ora iso-iso lho? Dina iki aku bakal menehi ulem sesuk isu. Kakek Nggolo. Yo kene kuwe muni ngono. Anakku dadi kaya ngene iki mung gara-gara anakmu. Pak iki sapa, Pak? Sapa? Den Mas Broto iki. Den Mas Broto. Sabar yo. Iki Romaku. Iki sapa? Ben, bapak yo lagi haus-haus. Ben, lagi haus-haus. Bapak ya sir. Mangsane. Ngene iku masalahne. Iki sapa to, Pak? Dina iki tak jak bareng-bareng. Ayo sesuk ngoni anakku cempluk. Iki gara-gara sampean anakku dadi gendeng kaya ngene Kakek Nggolo. Yen iso urungno anakmu rabi karo Dimas Broto, ben suminten rabi karo Dimas Broto. Yen ing wektu dina iki aku wis petung dadi anakku cempluk bakal didhauke marang Dimas Broto. Urungno. Ora iso. Urungno. Ora bisa to, kan aku wis karo Den Mas Broto. Cempluk. Yen rambuk urunge entoke kowe apa aku sing mati ana ing palagane. Beluh. Ayo. Kriwikan dadi grojokan. Yen kena tak elingke sesuk tetep nunggoni cempluk. Urungno Kakek Nggolo. Ora iso. Yen rambuk urunge Sabetke Ponorogan ilang kowe. Cepane Kakek Nggolo. Ora jajah saka bapak. Ya, tak jangan. Ayo, dok. Wis bapak. As.
Takan. Aku nanti. Budik lho. Ngapa? Apik lho perane. Apik piye kena ndok pitik. Nendangi gares ki lho. Gares rasane kene langsung sredup. Oh gares kok iso ndok ki piye kok iso. Mas, oh. Bodo karo ndak kisor ya. Piye? Lho, yen rebut balung tanpa isi. Anakmu suminten ndak warah. Kon salto barang. Anakmu suminten bakal tak udaneni. Wis, tak waraske. Aku kaya wingi. Aku ngakoni kalah kakek Golo. Mula saka kuwi aku njaluk tulung. Nyoh, anakku udanono. Piye? Udan tambanono. Ini to. Kowe ngewangi ndonga blok. Ini ten kowe lungguh ten. Lungguh. Kae blok. Banyune bapak jukukno blok. Mas Broto, aku sida karo dadi bojone. Sing sabar. Aku wis dadi kaya ngene cantik jelita sak jero-jeroku wis dadi kabeh. Getih putih nyingkrih. Getih abang nyimpang. Kaki bumi ini bumi kaki danyang naik danyang. Danyang sing baur sok. Aku dadi bojone Den Mas Broto. Ora bakal aku dadi mari, ora bakal. Aku tetep dadi bojone Den Mas Broto. Waras bro. Bayumu waras ten. Kaki danyang nih, kaki danyang nih, danyang kaki bumi ini bumi. Bumi sing nyesep gambar sukre. Suminten muga-muga. Dewe aku wis dadi cantik Den Mas Broto ya wis bagus. Kabeh dadi siji sesuk aku lungguh ning temantenan ditanggapi wayang pitung dina pitung bengi. Waras ten. Waras ten. Burung. Burung. Hei. Cantalahat. Cantalahat. Bakal mati. Lemek turu jenenge karpet. Jenengan desa jenenge lemet. Serius mantan desa tak umum. Ser bleset. Mantan.
dukun gendeng iki. Wah, loro anak kok. Malah parah. Bapak, Napa? kok adus Bapak? Atus gundulmu iki. Lah piye to? Omongno sing ditirap sapa ki bocor lho. Cek lakon Wis mari apa? aku lho Pak, aku mari lho Pak. Pak aku mari lho Pak. Awakmu mari aku kadementen. Wis, Nduk, cukup semene, Nduk. Manuke bapak kemblong. Tong. Jenengan kocap. Ing semono nalikaning semono, lah si Cempluk Warsiyah kadhaup dening Den Masih Broto. Ya wis ngono kuwi wae. Walah. Ngapa dikocapke wong? Apa pendapatan ora nyukupi Ora nyukupi apa enggak main. Nggih, terima kasih matur nuwun. Sik Mbak Tatin geleren sik. Niki anu, Mbak Niken kali Mbak Dita Itawati wonten sing kersake gelang alit saking Soebul Bait penyanyi Bapak Gunawan. Ayo. Kene Mbak Dita, monggo. Teluk. Larak disampirke Yo, sik dibawani. Mereka kersane Bapak Gunawan ngersake bawa umbul-umbul melambyangan. Oh nggih. Yo, kaya ora mikir sing kenan banyu. Piye? Kok sik dibawani. Lah wong kersane sing kagungan kersa ngersake dijenglengke kok oke. Oi, oke. Jengkleng. Mangsa. Ayo, Aku nek umbul-umbul melambyangan. bangga tak jengkleng. Ayo, Bos, jengkleng, Bos. Engko timbang kesobot dagelan liyane susah. Wah, disawi ya. Ayo kepepet lagi awake dhewe. Ayo, Bos. Kepepet lagi awake dhewe. Ayo Mbak Dita, sing jegeleng Mas Lidik. Mandian Tambah wit. mayone Mandian mayone. Yo. Kose. Niki wau nggih permintaan saking Pak Jun. Oh nggih, Pak Jun. Nggih. Wilujeng midhanget Pak Jun. Nggih, mau ngersake anu, gerajakan kok wau. Niki anu sik gelang alit riyin. Menika dipun pirsani saking Bangkok. Oh nggih. Aduh, kari nunggu oleh-oleh. Monggo. Ya Mbak Dita. Suwarane gandeng belambiangan Gendeng belambiangan As, yop. Hop. Genti nih Ken. Ayo, Mas Luduk. Kose. Kayak wong bedhok pitik. Dicari acara ngendi to jane? Lah piye ta? Ceret. Lah jaluke piye? Kaya klinik. Coba ayo Mbak Niken terus, Mbak Niken lanjut. Mas Lidik ya.
Jegleng iki kan. Pianyu wangi. Banyu wangi. As. Hoi. Au. Jempolnya tak pidek. Oke, dhewe aja kena itu. Ano? Ayo. Piye? Oh ya. Wetan sekarang. Ose. Ayo. Steren sik ben penak aku kowe ya. Angkalimiat lima. Mbak Sita, ya. Belambiangan. Belambiangan. Malah balik bawa acar. Ya nek arep jegleng iki bengok sik ngono lho. Dadi nyabani sing ngendang, ayo. Ayo iki bareng-bareng nggih. Ayo bareng, bareng. Aja takkan susah hati. Iso koprol ya, Mbak. Apik no lho. Jenglengane dadi lho kok masa ora seneng. Dadi nek lagi. Piye? Dadi mbayen. Jenglengane dadi lho. Ayo. Tanah indah. Apa? Piye ngapa kuwi? Namani. Ya nek aku nampani mentolo. Lah nek iki nampani apa ya tegel. Ora tegel to. Wong aku kok ngarep mbok sampluk karo. Ayo Mbak Dita, ayo. Kumeliaring Taman Sari Nusantara. Belambiangan, belambiangan, melalui Taman Sari Nusantara. Belambiangan, melalui Taman Sari Nusantara. Belambiangan sedang usai bersama.
gelang alit diatur iki. Monggo yo. Ya. Wes kelakon semene
matur nuwun Mbak Niken karo Mbak Dita. Mas Klitik, Mas Kluduk, matur nuwun. Mangke tak tutuke ning Patek Songo. Karo Mbak Niken karo Mbak Tatin. Nggih. Bakune kabeh padha kecekele. Amin. Arep ndongake apa? Ora manteni Mas Klitik, Mas Kluduk. Ingkang baku napa ingkang dipun gayuh mugi-mugi Gusti Allah tansah ngridhoi. Amin. Insyaallah Pak Gunawan sak keluarga pinanggihna kabagyan kamulyan saha katentreman sedayanipun. Nggih, Mas Kluduk, sami. Ngomong sami tok iku ya apa? Nggih, mugi-mugi Pak Gunawan sing delok selamat, sing nonton selamat, sing nyoting selamat, ya Allah Nggih, terima kasih. Mugi saged pinanggih sanes wedal. Matur banut nak nutuke laku. Siap, derek mangke. Aklar kang